Kaya piye? Prakaryan kang kok sangkul nggonmu njejekake Pradata Adil ana ing Kadipaten Granti. Pareng matur Kanjeng. Mbok bilih atur kula lepat nyuwun pangapunten dalem. Gedhe pangapura aku tumrap kowe kabeh. Anggen kula gegladi sedaya para prajurit magangan enggal. Pikantuk pangestu panjenengan dalem. Prajurit ingkang kula glowentah sampun dados prajurit ingkang titis ugi trengginas Kanjeng. Ambo bilih ing dinten samangke wonten tamu saking Pat Pancanegari ingkang badhe jongkeng kawibawan panjenengan dalem. Panjenengan namung kula aturi lenggah wonten ing damparipun keprabon. Namung kula lan sedaya para prajurit sagah rampungake Kanjeng. Syukur mangayu bagyo sekedhik jumurung. Kalamun kabeh para prajurit nggone ngrigengake kawicaksan panjenenganku kanthi kaya mangkono. Kanthi kuwi lestarekake kabeh kautaman cek menambahi sentosaning Kadipaten ing Granti. Namung estuda panjenengan. Akeh para prajurit kang marak sebo mungo lungguh kang prayoga. Ora kena kabeh para prajurit nyarawus yen durung panjenenganku nimbali siji moko siji. Bali marang sampeyan Paman Patih Bandarpati. Dawuh katimbalan kula. Kados pundi katentreman lan umbak-umbulipun Kadipaten Granti ing ari kalenggan iki kula ingkang asta nata jejeg daya ing Kadipaten Granti. Pikantuk berkah saha pangestu Kanjeng Adipati. Anggen kula titih pirsa kawula panjenengan ingkang manggen ing Kutaraja mudhunipun wonten ing Karang Pradesan. Sedaya kawula panjenengan boten wonten ingkang alok kekirangan sandang utawa bogo. Kawula panjenengan sampun kenging dipun wastani gemah ripah loh jinawe tata raharja. Saya bangga lan kados saya mampu anggen kula ngasta Pradata Adil wonten ing Granti kanthi dipun rigengaken Paman Bandarpati. Nanging ndadosaken kahruhan panjenengan. Jalaran apa? Dereng titiwan cinipun piswanan. Kula sampun ngutus nuthuk bendhe tengara kangge ngumpulipun para prajurit lan para nayakaning praja wonten ing Kadipaten Granti ing ari kalenggan menika. Menika leres Kanjeng Adipati kaget jroning batos kula. Kados wonten sardula badhe mangsa dumateng kula. Jalaranipun ing dinten sapunika dereng titiwancinipun Pasewanan Agung panjenengan sampun ngumpulake para saka guru munggahipun para nayaka praja. Lah punika menapa wonten saperangan ingkang gadahi kaluputan monggo yen to panjenengan badhe paring pidana boten badhe swala Kanjeng. Babakan menika Paman Patih Bandarpati mboten kula teges. Menika babakan wonten ing negari utawi Kadipaten Granti. Nanging menika dawah kaleresan wonten kapribaden kula ingkang kedahipun kula nyuwun mitrang dhateng Paman Patih Bandarpati. Yen to perkawis tata praja mboten wonten ingkang mujiwani. Yen to wonten kapribaden panjenengan monggo wedhar dawuh kersanipun sedaya kawula panjenengan mangartosi. Awit Paman Bandarpati saderengipun kula jumeneng ngasta adil Pradata wonten ing Granti. Paman Bandarpati sampun ngesui wontenipun kepatihan Rama Suwargi Haryo Subandar. Pramila Kanjeng Rama nggih Sudarma kula Haryo Subandar
menika sampun kapundhut lan sampun tumekeng jati. Kula kedah kepengin ngertos menapa sababipun tiyang sepuh nggih Sudarma kula kapundhutipun. Panjenengan bloko sukta blak kotang kemawon kalian kula. Duh Kanjeng Adipati, yen to panjenengan ngrembak perkawis tiyang sepuh panjenengan Haryo Subandar. Jeh, sedane tiyang sepuh panjenengan kok sedane menika gerah menika boten dikersanipun kersane Gusti menika nggih boten nanging wonten pawongan ingkang kerenah tiyang sepuh panjenengan Dados wonten pawongan ingkang lenah dhateng Sudarma lajeng sinten Paman Bandarpati? boten wonten 3 kalih namung setunggal tiyang Majapahit. Oh Majapahit. Tiyang Majapahit menika kathah pitunganipun. Lajeng ingkang asta adling pernatan wonten ing Majapahit mboten sanes namung Sinuwun Prabu wonten ing Majapahit Brawijaya nggih Bromatunjung. Lajeng sinten Paman? Boten sanes yen namung Ratu Majapahit. Ratu Majapahit Bromatunjung. Menika leres. Saniki sampun terang truwaca Paman. Kangge menapa kula dados adipati nanging ancik wangkene tiyang asepuh kula. Menika leres. Mula kula menika dipun lairaken jejeripun anak lanang kedah saged mikul dhuwur mendem jero dhateng pangerten. Ingkang panjenengan kersakake Kabeh padha sineksenan. Prajuritan kowe Senopati Upat ing ari kalenggan iki Bandarpati bakal mbalelo Majapahit. Walelo. Sampun pas yen to panjenengan kersakake Majapahit. Nama Adipati Bandar Subang. Gagang Pati mau. Kakang Pati. Kala sawetara kula aturi lenggah sawetara. Nak Mas Dipati Bandar Subang. Kakang Pati mau doro Kakang. Nilakaken gunge panuwun ingkang dan ing kono sawetara balenggah rembukan lan yai Dipati Bandar. Saderengipun panjenengan pinarak ingkang sekeca langkung rumiyin Bandar Subali ngaturaken sugeng rawuh dengan dika Kakang Pati mau doro. Entuk pangestuning Yai Dipati Bandar Subang. Gonku cedhak munggah tinangkil agung Kabupaten Grampi. Lir ing sak kara-kara. Tumiba kosok lan balene. Pangestune wong tuwa enggal-enggalken sira wajib manapa ya Yai. Kula tampi minangka dados teguh kayuwangan kula anggen kula ngastuti dhateng Kadipaten Granti Kakang Pati. Syukur nek ngono wong tuwa melu seneng. Kejawi saking menika panjenengan rawuh wonten ing Kadipaten Granti mboten patring cecala menika namung tindak langke menapa wonten pawigatosan Kakang Pati. Nak Mas Dipati Bandar Subang. Nganti aku cedhak ana ing Kadipaten Granti. Kapara miyak gonge Sentana Praja kang padha pepanggir ana ing tinangkil agung Kabupaten Granti. Cethane tindak mangke lurah. Kapara pindha salira. Sinuwun Prabu Brawijaya Bromatunjung kang supaya iki dina aku bisa
bangsa catur netra lan rerembakan ngenani bab kahanan lan tatanan negara Kabupaten Grati antarane Mojo. Alajeng wonten wigatos lawanten duta ingkang kados pundi Kakang Patih Maudoro. Nak Mas Dipati Bandar Suba mestine ra ora lali to. Nek Kabupaten Grati iki isih kabawah perintah ana ing sajroning Praja Majapahit. Parandene wis 3 ngancik 4 rambahan. Sliramu tansah godhangake kursi palenggan ana ing Praja Majapahit. Godhangi kursi palengganing Yai Dipati kinarya dadi paran pitakone kabeh saka guwana ing Praja Majapahit. Nek pancen lagi wae nandang bab karepotan, mbok inggiya sliramu utusan salah sawijining prajurit Gandhing Satimbaran kang supaya cedhak ana ing Praja Majapahit. Kakang Patih Maudoro Kakang. Mboten kula selak. Kula mboten katalumpen menika sampun kula semaja. Terangipun Bupati Bandar Subali Mbalelo Majapahit. Balelo. Nak Mas Dipati Bandar Subali. Kakang Patih Maudoro Kakang. Kadipaten Grati iki kinarya dadi bentenge negara Majapahit. Sliramu pinangka bondo donyane Sinuwun Prabu Brawijaya Kumaku. Ning yogene sliramu ngandhakake nek iki dina wis wani mandiring pribadi gelar gajah kang tanpa srati teges ngwalake panguwasa mengkang pranatan sing parikudune rakyat pinanti dasar sing patok kanggo dasar apa sliramu wani panguwasa Majapahit. Kakang Patih Maudoro Kakang. Nah Mas Dipati Terang troco kula gadah dasar ingkang angka setunggal. Saben-saben Bupati Ngranti asok londong pengareng-areng wonten kersaning Kanjeng Sunan mboten diprawel. Ingkang jangkep angka kalih. Sinten mboten pingget atinipun jalaran sudarmanipun dipun klenah Brahma Tunjung. Jadi sliramu pucik perkara sedane wong tuamu Haryo. Pramila Ah, kula mudi tuwuh dhateng sedanipun Sudarma kula. Nak Mas Dipati Bandar Subali. Nek pancen jeneng sira kepengin mudi tuwa perkara patine wong tuamu Haryo Subali. Ora kaya ngene dalane. Gelem sliramu cedhak Majapahit. Mitra lan Sinuwun Prabu Brawijaya. Yo gene wong tuamu kok nganti dipatrapi pidana patine Majapahit. Kula kanthi kuwi yo iki. Nek pancen jeneng sira iki dina ora gelem sowan ana ing Praja Majapahit. Granti tak sungsang kembali. Bangsa. Murid, aja wedi kangelan. Ayo, papaken Kakang Patih Maudoro.
panguwasa Majapahit. Lho kowe ora duwe suku sitok terang sira. Mbok kok amplengi ping ora ketok. Arep heh. Modar.
prajurit mangewe cacar. Ora ketang maut ora. Kowe gelem bali ning Majapahit apa ora? Maut ora bali ning Majapahit ananging ora sesanti. Apa sing dadi sesatimu? Nek pancen iki kowe wis mati ning pengarepan sak langkai bakal. Ayo, bukteno ning palagan. Adu jojo antarane bau kowe opak. Ayo, joget to aku sing ketiak. Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan. Anggen kula paraspita wonten kersa dhateng lir ing Sambikala. Dumawah koso wangsulipun boten katalumpen. Abdi kepatihan ngaturaken sugeng pangabekti mulya. Ingsun tampa kinarya damel minyak ing raos sing mantap. Gagem pati maudara Sabda tinimbalan nilakake rasa panuwun kang tanpa upami ndika sampun tumrih tundul dhateng Majapahit. Katemben kewala kadhawang yang supajedak wonten ing Kadipaten Ngranti. Nanjake perkawis Bandar Subali boten suwah wonten ing dhateng Majapahit. Mila rawuh menika keparenga kula menika nyuwunaken. Sinuwun Prabu Brawijaya Brahma. Sedaya dawuh dalem sampun kula istirahat. Kula sampun cedhak wonten ing Kabupaten Granti. Ing mriku sampun catur netralan Bupati Granti Bandar Subali. Ngantos Bupati Granti Bandar Subali. Ing hari kalungguhan sakmenika boten jangkep kursi palenggahan wonten ing Praja Majapahit. Sedaya kala wau sampun dipun sengaja lan sampun dipun temoga. Bandar Subali ari kalungguhan sakmenika arsa miwiti balela kan. Balela. Kepati maudul Sinuwun Prabu Brawijaya. kok ngaten lekasing dipati Bandar Subali. Saya maling ngendikake ento dipun sengaja balela wani pangwasaning suku Pranagari dhateng ing Majapahit. Lajeng nggih dasar menapa? Ngantos Bupati Granti Bandar Subali. Mriku wonten pangaos panjenengan dalem. Piyambakipun boten nrimakaken perkawis sedanipun tiyang asepuhipun Harius Subandar. Sedan
Adukuring Haryo Subandar dateng grati kalahne menika sampun laras sampun jumbuh trep entuk kapitolo pati menika bengkanani tuprak negari tapi lampah nika dateng ing grati sampun kapasan purba lan wasesa sing somo Sinuwun Prabu Brawijaya purba lan wasesa ingkang panjenengan sinampiraken dhateng pundhakipun kula ing mriku sampun kula ginakaken kula rembak kanthi sarana aris babar pisan boten kadhahar sedaya aturipun kula boten mendho tansaya ndodro ngantos dadosaken pasulayan Majapahit antawisipun kadipati senane prajurit ingkang kula ganti sampeyan sore yuda Sinuwun Prabu sedaya sami mundur kula titip rahayune Majapahit kula pribadi bari tidak wonten Majapahit ing Sinuwun Prabu Brawijaya nadong duka iku kathah dhateng panjenengan boten teges abdi kepatihan jampes dhateng kegiatanipun panjenengan menawi to panjenengan badhe jugal ngadepi Bupati Grati niki boten pas lan cukup Kakang Maudara Sinuwun Prabu Brawijaya sepiro kurbaning kabeh para prajurit munduring kawula kang boten tiga dosen perkawis mergi saya murkanipun Bandar Supali Grati Supali Lewani Pangoso Majapahit kamangka prajurit saperangan kang padha mundur mila kula nyuwun inlah ingsun pribadi kang badhe madhep sumpah ngalaba perang tanding lawan Dipati Grati Bandar Supali Sinuwun Prabu Brawijaya kula ngertos sepinten rangsanipun batos panjenengan menani gegeripun Praja Majapahit ingkang dipun tuwahaken dhateng Bupati Grati Bandar Supali nanging dadosaken pamirsa panjenengan menika salah setunggalipun sesembahan dipun sembah sedaya kawula titah dipun sengkuyung sedaya priyayaku menawi toh panjenengan tindak nyalirani pribadi menawi menang boten kondang yen to kalah badhe nutup lajeng kados pungging manggi Kakang Maudara ampun saged kasambeh kasil gething Majapahit iki kasalira ing Dipati Grati Bandar Sinuwun Prabu Brawijaya panjenengan salah setunggalipun pangaos wonten ing Majapahit pangaos panjenengan menika tanpa winates kathah sanget kawula panjenengan sami ngomboyongi anggenipun panjenengan lenggah kinarya dados pengayoman wonten ing Praja Majapahit monggo panjenengan ginakaken pangaos panjenengan ampun jugar saking kursi gading dapat kula legani yatur ndika ing perkawis panguwasa tunggal dhateng ing Majapahit berubah tunjung ingkang ngasta badhe kula ginakaken saketah mila Kakang Maudara sepisan malih kula nyuwun kalih Kakang Maudara ingkang supados atur pambiyantu tumrap ayuning Praja Majapahit ing titik kalenggahan menika Ratu Bromatunjung Majapahit ngawontenaken sayembara sok sinten kewala boten mawas marang pawongan cilik ngrangkit gedhe Merjapati Bandar Supali badhe kula paring kanugrahan kalungguhan dhateng Grati saketahe kula kinarya seksinipun Sinuwun Prabu Mila Kakang Maudara kula tundung saking Datul jajah desa Milangkoli kinanten marang Yawara lan Majapahit umpamaning kota Prastani menawi sampun sekolah bermaca dawuh pangandikan panjenengan tansah kinakaken wonten ing salah
Kene aku tuh sing kuning kendalik dewa. Nganti aku wujud sing kaya ngene. Kok ngono kabeh wis sing kudian. Sing pemestan. Nek aku ngakoni urip wujud sing kaya ngene. Mergo kabeh saka lakonku. Aku rumangsa resu. Aku rumangsa melak. Aku tinggal mapan oleh alas pelausan. Bisa kalau biung bercuati. Oyot tinggal tangan kalau biung. Sibuk bercuati. Apa kurang tangan kalau aku. Ya. Aku bakal mulai. Aku bakal nemoni wong tuaku